Bismillahirrahmanirrahim. Wa ammal khuruju ya. Ana peruntahe metuane dunubi saing pira-pira dosa, wa takhallusu lan bersih minha saing dosa, fa alam moko ngerti sira anna dzunubas dune pira-pira dosa iku fil jumlate ing dalam gemblengane iku salah satu aksamin ana telu pira-pira perkara. Sekarang kita bicara tentang bagaimana kita terbebas dari dosa. Pertama-tama kita perlu tahu bahwa dosa itu secara umum ada 3 macam. Ahadu wa salah sijine telu iku tarku wajibatillah subhanahu wa ta'ala ninggalake pira-pira kewajiban kang dibebanake dening Allah subhanahu wa ta'ala alaika ing atase sira. Apa wae contone min salatin bayane saking salat au shamin to poso au zakatin to zakat au kafaratin to kafarat. Kafarat itu denda karena melakukan suatu kesalahan atau au ghairiha utawa liyane kafarat lan liyane mau fatakdi ngono ah fatakdi mongko nekani sira tegese nglakoni ngadani ma ing barang amkana kakang mungkinake apa ma ing sira minha saking kafarat dan lain-lain mau saking wajibat. Dosa yang jenis pertama adalah dosa karena meninggalkan kewajiban-kewajiban yang sudah ditetapkan oleh Allah seperti sholat, puasa, zakat, kafarat dan lain-lain yang wajib kita lakukan tapi ternyata tidak kita lakukan. Itu dosa. Nah, caranya mentobati ya dikodoni, dikodok yang belum dilakukan. Turu bangkong, subuh ora tangi nganti awan yo kodok, aja nekat. Wis kadung wis gak usah lah, nekat jenenge. Ndak ya dikandani. Dikandani sebisa mungkin. Ya. Wasani utakang kedua iku dzunubun pira-pira dosa utawa dzunubu bainika. Pira-pira dosane antarane sira bainillahi subhanahu wa ta'ala antarane Allah taala. Dosa kesalahan antara kamu dengan Allah saja. Bentuknya apa? Melanggar larangan-larangan yang memang yang terlibat di situ hanya soal kamu dengan Allah, tidak melibatkan selain Allah. Apa contohnya? Kasur bil khamri kaya ngombe arak. Ngombe arak iku ora ngrugekno sapa-sapa kejaba awakmu dhewe karena afatnya khamr dan karena bersalah kepada Allah. Ya. Wadur bil mazamiri ya iki. Wadur bil mazamiri lan maino trompet, mizmar itu trompet. Iki termasuk sing apa jenenge diharamno. Alat musik sing diharamno. Ya. Lan aku nek muni iku liyane ana iku sing nganggep haram iku. Bangsane terbang iku nganggep haram. Ana sing nganggep haram. Kendang sing ana bangkekane. Ana kendang biasane dienggo kantor-kantor iku. Kendang sing tengahe ciut. Nah, iku ana sing ngaramno iku. Ana sing ngaramno. Ya. Lan aku kondo ning ndi sakjane alat musik sing paling halal. Sing paling halal gamelan. Mbok golek ning kitab endi ae gak ana sing ngaramno kenong iku ora ana. Kitab apa ae ngaramno bonang iku ora ana. Malah bonang iku sing gawe Sunan Bonang malah. Bonang. Lah mergo kendang sing ciut tengahe iku ana sing ngaramno, mulane terus digaweno kendang sing blenduk tengahe. Ben ora haram. Iku gamelan. Nek bangsane
terbang tobla barang iku. Terbang tobla iku terbang sing biasa mbok kadruan tabla iku. Ana sing ngaramno. Mana sok ben nek kowe nganu surah usah hadruan gamelan iku wae malah. Malah ora ana sing ngaramno blas malah. Ya Mas Amir iku trompet, ya sebulan ini termasuk suling barang itu. Lah sakniki gamelan nonton sulingnya, ya saiki, biyen-biyene gak nganggo suling ya. Bonang, peking, kempul, saron, gong, kendang, gambang, iku. Siter bareng ora ana, siter terus rebab bareng asale ora. Iku anyar. Aku ngerti biyen aku tau dadi wiyaga. Tukang nabuh kerawitan niku tau aku biyen. Cekelanku bonang. Naam. Iku dosa tapi dosa karo Gusti Allah ya. Wa aklir riba lan mangan bondo riba senajan ora kowe dhewe sing ngriba. Ya. Tapi nek mangan ngerti bondo riba pangan itu dosa. Dosa marang Gusti Allah. Wa nahwi zalika lan padane mengkono-mengkono mazkur. Fatandamu mongko menyesal sira ala zalika ing atase mengkono-mengkono dosa. Wa tuwatina la fatandamu ngono ae lah. Fatandamu mongko menyesal sira ala zalika ing atase mengkono-mengkono dosa wa tuwatinu lan netepake sira kalbaka ing ati ira ala tarkil audi ing atase ninggal bali ilamit maring padane dosa abatan yang dalam selawase ya. Yang penting kamu menyesali semua kesalahan itu dan tidak mengulangi lagi selama-lamanya. Wasalisu ta kang kaping 3 iku junubu bainika wa bainal ibadi du pira-pira dosa antara sira lan antarane pira-pira kawula. Kesalahan dosa karena kesalahan kepada sesama. Wa hadza tawikiku askalu wa asabu. Askalu luweh repot wa asabu lan luweh angel. Kesalahan dosa karena kesalahan kepada sesama itu lebih repot dan lebih sulit karena harus mendapatkan ridho dari orang yang disalahi. Wa ya utawi dzunub antara kita dengan sesama iku aksamun ana pirang-pirang bagian, pirang-pirang werna. Ada macam-macam kesalahan. Apa aja? Kotakunu terkadang ana apa kesalahan iku fil maling dalam bondo. 1, bersalah atas hartanya, fil nafsi, lan ing dalam awak-awakan, bersalah atas dirinya. Wa fil irdi, lan kesalahan ing dalam kaprawiran itu harga dirinya, kesalahan terhadap harga dirinya ya. Wa fil hormati lan ing dalem lan kesalahan ing dalem kehormatannya, wa fid dini lan kesalahan ing dalem agamanya ya. Harta, diri, harga diri, kehormatan, agama. Fama mengkutai barang kana kang ana apa maiku fil maling dalam bondo kesalahan dalam hal harta fajibu mengko wajib aleka ing atase sira apa antarudau yen to balake sira ing bondo alih ing atase wong. Kalau kesalahan itu terkait dengan harta kembalikan hartanya kepada yang punya. In amkanahu lamun mungkinake apa balekake ka ing sira. Ya, kalau memang kamu bisa mengembalikan wa fa in ajastamu kalamun apa sira anjal kasing penungkun balekake bondo li udbin krana ora ana wa fakrin krana kowe dhewe pikir wis ora duwe bondo sing kena mbok balekno fatastahillu mongko njaluk halal sira minhu saking wong nek ora iso balekno ya njaluk halale ndak aku mbiyen tau nyolong trasimu aku ora iso balekno ora duwe duit njaluk halale ya njaluk halal. Fa'in ajasta mongko lamun apa sira anjal kasem kurang balekno li batir rajuli krana ora anane wong ameh dibalekno lha piye wonge wis boyong omahe ora ngerti ora iso balekno utawa boyonge ning Papua waduh ha iso tambah ya
Apa meneh endi mau mautihi utawa mergo matine wong. Ternyata orangnya sudah meninggal sehingga kita tidak bisa mengembalikan kepadanya harta yang kita ambil. Ya. Kalau kita tidak bisa mengembalikan karena orang yang tidak ada, karena sudah meninggal, wa amkanalan mungkin apa atasadduqu sedekahan hu saking man. Jadi kita bersedekah yang pahalanya kita bersedekah atas nama si orang itu sehingga pahalanya untuk dia. Ya. Bersedekah atas nama orang yang kita salahi itu, yang kita salahi hartanya itu. Karena kita tidak bisa mengembalikan, sudah ini harta disedekahkan atas nama dia sehingga pahalanya untuk dia. Faf'al mongko nglakonono sira. Wa illam yumkin lan lamun ora mungkin apa mengkono nyedekahi fa'alika mongko wajib ing atas sira. Mongko iku wajib ing atase sira bitaksir hasanatika utawi ngekeh-kehake pira-pira kebagusan ira. Kalau ndak bisa ya kamu banyak-banyak lakukan kebaikan. Warujui lan bali ilallahi kelawan Gusti Allah bitadarrui kelawan DPDP wal ibtihal lan ya DPDP. Dan kemudian kembali kepada Allah dengan mendekatkan diri kepada Allah. Memohon-mohon kepada Allah. Mohon apa? Ayur diahu supaya ento gawe ridho sapa Allahu ing wong angka saing sira yaumul qiyamati dalem dina kiamat. Mohon kepada Allah supaya Allah menjadikan orang yang kamu salahi itu ridho kepadamu nanti di hari kiamat sehingga tidak menuntutmu. Ya. Wa amma ini kalau soal harta, wa amma manapun te barang kana kang ana kang ana apa kesalahan, amma manapun te kesalahan kana kang ana kesalahan iku fi nafsi dalam awak-awakan, kita bersalah kepada dirinya karena apa? Ya mergo tau nabok, apa meneh tau nyacati, tau nggawe cacat, apa meneh tau apa meneh mateni, ya mateni, kesalahan pada diri. Ya Allah, fatu makinahu mongko gawe mungkin sirahu ing wong fil minal qisas saing kisos auliaihi to maring keluargane, waline, pira-pira waline tegese keluargane wong. Hatta yaktaso sehingga ngalap kisos sapa wong mingkasa ing sira. Iku kudu menyerahkan diri ndak kok aku biyen tau ngeplak kowe ora ana apa ngeplak aku saiki bales ndak. Jaluk dibales. Utawa nek kisos ya jaluk dikisos ya. Nek wonge mateni wong njaluk dikisos ning keluargane. Supaya keluargane bisa mengkisos. Ya ja'alaka utawa dadekake sapa wong utawa keluargane ing sira fi khilin ing dalem halal utawa ndekne ngalalno. Ya kayak kisos itu misalnya hukum kisos itu ya kisos atau diganti dengan ganti rugi, bisa dengan ganti rugi. Iku nek hukum Islam. Ya. Nek nang kene kan ora iso, ora ono ning kene KUHP-ne ora ono hukuman mati karena membunuh iku ora. Fa in ajazta mongko lamun apes sira farruju'u mongko nglakono sira ing rujuk bali ilallah subhanahu wa ta'ala maring Allah subhanahu wa ta'ala wal ibtihal lan DPDP ilahi maring Allah. Kembali kalau ndak bisa mempersilahkan untuk mengkisos ya kembali kepada Allah dan memohon-mohon mendekat dan mohon kepada Allah ayur diahu supaya ento gawe ridho sapa Allahu ing wong angkasa ing sira yaumul qiyamatin dalem dina kiamat. Ya kita ndak bisa lain selain kemudian memohon agar Allah menjadikan orang yang kita salahi itu ridho kepada kita, menghalalkan kesalahan kita nanti di hari kiamat. Wa amma fil irdi anapun utawi dosa kang tetep ing dalem harga diri, kaprawiran irdun. Kaprawiran itu yo harga diri. Gimana bersalah terhadap harga diri itu gimana misalnya? Fa ini tab tahu mongko lamun ngrasani sira
hu ing wong au bahat tahu utawa ngapusi sira hu ing wong au satam tahu utawa misui sira hu ing wong ngrasani ngapusi misui itu kesalahan terhadap harga dirinya. Fa haqquka mongko ta kewajiban ira iku antukal dibayen to ngaku goroh nafsaka ing awak ira bena yadaiman ing dalem ngarepe wong fa'alta kang lakoni sira dalika ing mengkono-mengkono ngrasani goroh misuwi iku mau. Indahu ing dalem sandinge man. Ya, kamu kemudian harus datang kepada orang yang kamu rasani, kamu bohongi, kamu maki-maki itu dan berikrar menyatakan bahwa kamu ketika mengatakannya kamulah yang bohong di depan orang itu, di depan orang yang disalahi. Wa antas tahilalan yang to jaluk halal sira min sahibi saking wong kang anduweni in amkana kalamun mungkinake ing sira apa hadza iki di dalam taksa nalikane ora kuwatir sira ziyadata ghaizin ing tambahe muring-muring au haija fitnatin utawa bangkite fitnah fi izhari zalika ing dalam mengkono-mengkono ing dalam mertelakake mengkono-mengkono ghibah dan lain-lain au tasdidau utawa nganyarake muring fitnah nganyarake muring-muring nganyarake ghaiz ya. Sebab terkadang ya jadi kamu datang kepadanya dan mengakui kesalahanmu itu kalau kamu tidak khawatir bahwa dia akan tambah semakin marah. Kadang-kadang kalau kita mengaku kepada orang bahwa kita telah menghibainya, mengerasaninya atau telah berbohong kepadanya atau apa namanya? Melukai harga dirinya di belakang punggungnya, ya terkadang itu mengingatkannya dan menambah marahnya atau yang tadinya dia sudah lupa jadi ingat malah marah lagi. Itu biasanya ngono, sering yang lebih sering terjadi seperti itu. Ya, jadi nek delok-delok wonge berangasan wah ya aku nek ngaku sama tambah muring-muring beker. Tambah dadekno fitnah, ya ora usah. Nek wonge ketok sabar. Mulane paling enak iku nyalai kiai paling enak wong-wong iku. Sowane di ngapura malah mulai disangoni barang. Enake ora karuan. Wong sing do ora salah ora tau nyalai ameh sowan ae durung karuan iso iku. Sing wis jarak miso-misoi kiai kok sowan ditampa, didongakno, disangoni, wadah enak ra karuan. Ngene kan amare liyane kepengin tiru. Ya Allah. Ya, tapi fa in khosita lamun kuat wedi sira, zalika ing mengkono-mengkono apa jenenge haijal ghaizi, bangkite kemarahan dan kalau kamu khawatir kalau kamu datang mengaku kemudian membangkitkan kemarahan dan menjadikan fitnah ya farruju'a mongko nglakonana sira ing rujuk ilallah taala ilallah subhanahu wa taala marang Allah subhanahu wa taala ya liur dia supaya to gawe ridho sapa Allahu ing wong angkasa ing sira wa ja'ala lan dadekake sapa Allah lahu kedue wong khairon ing kebagusan kasiron kang akeh fi muqabalatihi ing dalem genteni kesalahan ya genteni kesalahan wal istighfara lan nyuwunake pangapura al katsira kang akeh li sahibi maring wong kang anduweni harga diri mau sing mbok salahi mau sahibil ird. Kalau tidak bisa ya sudah. Kalau kita khawatir akan jadi fitnah ya sudah kembali kepada Allah, mohon kepada Allah supaya Allah menjadikan orang yang kita salahi itu ridho kepada kita dan semoga Allah menganugerahkan banyak kebaikan kepadanya kepada orang yang kita salahi itu sebagai ganti atas kesalahan yang kita lakukan.
terhadapnya, ganti rugi atas kesalahan yang kita lakukan kepadanya, dan memohonkan ampunan yang banyak untuk dia, untuk orang yang kita salahi itu. Wa amal hurmatu anapun tai kehormatan, dosa nyalai wong di dalam hal kehormatan, bi an khuntahu lan yen to nyidrani. Nyidrani itu ya bisa dalam banyak bentuk, menyakiti atau melukai dan lain sebagainya, baik lahir maupun batin. Itu dari khona itu khianat. Mengkhianati artinya menciderai. Bi an khuntau lan ento menciderai sirahu ing wong fi ahli ing dalem ahline wong, tegese bojone wong, waladihi lan anake wong, nglarani bojone utawa nglarani anake, utawa ngina bojone ngina anake. Ini melanggar kehormatan orang. Au nahwi utawa padane walad fala wajha mongko ora ana wajah iku maujud lil istikhlali kedue njaluk halal wal izhari lan ngetokake kesalahan. Kalau kamu menyakiti istri atau anak, ya ndak mungkin kamu minta halal dengan mengakui di hadapan orangnya, ndak mungkin. Ndak mungkin. Oh, sekondo Kang, sepurane yo Kang, aku ndek mau nyablek bokonge bojomu wae tuwas waduk kowe malah terusan. Ora iso, pasti akan melahirkan kemarahan dan fitnah. Nyaris tidak mungkin ini. Li'annahu krana sedune istikhlal ku yulidu nganakake melahirkan apa istikhlal fitnatan ing fitnah wa ghaizon lan muring-muring. Kan tidak mungkin kamu datang pada orangnya minta dihalalkan, karena ini pasti akan melahirkan fitnah. Kalau mengaku terang-terangan di hadapannya melahirkan fitnah dan orangnya jadi merasa seperti kamu hina secara terang-terangan, sulit. Maka yang bisa kita lakukan apa? Bal tatadarru balik DP sira ila Allah subhanahu maring Allah subhanahu wa taala liurdiyahu supaya ento gawe ridho sapa Allah ing wong angkasa ing sira wa ja'alan dadi akeh sapa Allah lahu keduwe wong khairan ing kebagusan kathiran kang akeh fi muqabalati ing dalem gentine kesalahan. Kita mohon kepada Allah supaya Allah menjadikan orang itu ridho kepada kita dan memberikan kebaikan yang banyak kepada orang itu atas sebagai ganti rugi atas kesalahan yang kita lakukan terhadapnya. Fa in aminta mongko lamun aman sira al fitnata ing fitnah wal jalan bangkite kemarahan mau wa huwa hale utawi aman niku nadirun langka banget ya fatastahil mongko njaluka halal sira minhu saking wong. Kalau memang aman ya nek wonge kaya Puntadewa. Puntadewa iku wong sing orang yang tidak Puntadewa itu mbarepe Pandhawa, sulung dari Pandhawa. Pandhawa itu Puntadewa, Werkudara, Arjuna, Nekula, Sadewa. Puntadewa sing bar. Puntadewa itu orang yang tidak punya ego sama sekali. Tidak punya ego sama sekali. Apa nek dijaluk ya diwehno. Bondone dijaluk diwehno. Nyawane dijaluk diwehno. Bojone dijaluk diwehno Puntadewa. Wong ora duwe ego sama sekali. Nek wonge kaya Puntadewa ngono ya. Ya meneng tur apa jenenge tidak punya ego sama sekali. Biyen niku Mbah Kiai Baidowi Lasem rahimahullah iku dening Mbah Bisri Mustafa dijuluki sebagai Kiai Puntadewa.
Kiai Puntadewa. Karena iku disuwun apane diwehno. Nun duwe Mbah Nyoh. Sarunge jenengan kok sae Mbah kula. Bareng kula suwune dicopot Nyoh diwehno. Apa ae Kiai Puntadewa ora iso duka, ora tau duka Mbah Bedowi. Ora tau duka. Karo putrane ora duka Mbah Bedowi. Putrane Lek Hamid iku Kiai Hamid Bedowi iku cerita biyen niku jaman nom-nomane tau bolos ngaji merga melu kursus basa Inggris. Kudune wayahe ngaji dekne bolos melu kursus bahasa Inggris konangan karo Mbah Bedowi. Timbali Mit nggih Pak, kowe jare melu kursus basa Inggris. Nggih Pak. Nah, ngerti yo. Wong Inggris iku nek kajatan ora ngarah ngundang kowe. Dukanine mau terima ngono. Nah, maksude piye? Yo apa iki kiai iku duwe tanggungan tangga teparone wong Jawa kabeh sing didhisikno ya bahan sing kanggo mulang tombok tangga teparo. Dewe nek aku kiai internasional. Kudu iso cara Inggris barang. Naam. Ya. Wa amma fid dini anapun kesalahan yang dalam agama bi angkafar tahu kelawan setuhune bi angkafar tahu kelawan yento nuduh kafir sirahu ing wong au badak tahu utawa nuduh bid'ah sirahu ing wong au dolal tahu utawa nuduh sesat sirahu ing wong bahaya iki kesalahan dalam hal agamanya menuduh orang kafir menuduh orang ahli bid'ah menuduh orang sesat ya Allah ngono kok saiki wae sing nglakoni ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah menuduh mengkafir-kafirkan orang, membid'ah-bid'ahkan orang, menyesat-nyesatkan orang. Sekarang banyak. Ini kesalahan fiddin. Bahwa bangkau kesalahan fiddin iku ashabu paling angel, ashabul umuri paling angele perkara. Fatah taju mengko butuh sira ila takdzibi nafsika maring ngakoni goroh awak ira bana yadai man ing dalem ngarepe wong kulta kang ngucap sapa sira lahu maring mandal kang kono-kono ngafirke nuduh kafir nuduh bid'ah nuduh sesat mau wa antas tahilal nyento njaluk hal sira min sahibika saing kanca ira in amkana kalamun mungkinake apa istikhlal ing sira kalau mungkin ya kamu minta halalnya wa illa lamun ora ya fal ibtihala mongko lakon sira ing ibtihal ilallahi taala mana Allah taala jiddan kelawan nemen wa tanaddumu lan lan menyesali ala zalika ngatasi mengkono-kono kesalahan liur diahu supaya ento gawe ridho sapa Allah ing wong angkasa ing sira. Wa jumlatul umuri utawi gebleng wal jumlatul amri utawi jumlahe urusan ya, kalau kita simpulkan dari keseluruhan uraian di atas fama mengkotai barang amkana kakang mungkinake ing sira apa min irdha'il khusumi saking gawe ridone pira-pira musuh tegese wong sing mbok salahi amil ta mengko nglakoni sira wa malan barang lam yumkinka kang ora mungkinake apa irdha ing sira rojak ta mengko bali sira ila Allah Subhanahu wa taala marang Allah Subhanahu wa taala bitadurri kelawan DPDP wal ibtihal lan nyuwun wa tasadduqi lan sedekah liur dia supaya ento
gawe ridho sapa Allah ing wong angkasa ing sira. Jadi kalau mungkin kamu memohon ridho dari orang yang kamu salahi, ya lakukan. Kalau tidak mungkin, ya kembalikan kepada Allah, mohon kepada Allah, bersedekah dan sebagainya. Sungguh-sungguh mohon kepada Allah supaya Allah menjadikan orang itu ridho kepadamu. Fayakunu maka ana apa zalika mengkono ridho iku fi masyiatillah subhanahu wa taala ing dalam kehendake Allah subhanahu wa ta'ala, terserah pada kehendak Allah yaumul kiamat ing dalam dina kiamat, warja'i lan ing dalam pengarep-arep minhu saing Allah bifadli kelawan kautamaane Allah, kalumane Allah al-azim kang agung, wa ihsanihi lan ihsane Allah oleh bagusake Allah al-amimi kang sumrambah, kang umum, menyeluruh kepada semua, menjadikan ridho, menjadikan orang yang kita saleh ridho kepada kita, ini tergantung pada kehendak Allah. Dan kita mengharapkan agar kita berharap bahwa Allah dengan kemurah hatian Allah, ya, dengan anugerah Allah yang merata kepada semua, Allah kemudian mengabulkan permohonan kita untuk menjadikan orang yang kita salahi itu ridho kepada kita. An-naustune Allah, ya, iza aliman alikane ngudani sapa Allah asidqa ing temen, bener, tidak bohong, sungguh-sungguh min qalbil abdi saing atine kawula, fa inna maqsaduna Allah iku yurdi, fa inna maqsaduna Allah iku yurdi, gawe ridho sapa Allah khusoma'ahu ing pira-pira musuhe abet min khazanati fadli saking gudang kemurahhatiane Allah, wala hukmalan ora ana hukuman iku maujud. Kalau Allah melihat, mengetahui adanya kesungguhan dalam hati seorang hamba, maka bisa saja Allah menjadikan ridho musuh-musuh dari si hamba itu, sehingga tidak menuntut, tidak ada hukuman lagi. Semua itu mudah dalam gudang kemurahhatian Allah. Fa'lam mongko ngerti sira hadhi ing iki haqqa lawan sak benere hadhihi rasidan hale oleh pituduh. Pahamilah ini semua dengan sungguh-sungguh, dengan pikiran yang terang. Fahazi mongko iki ku hazi ikilah sampurnane keterangan. Faiza anta mongko nalikane utahe sira, nalikane ngamal sira, anta yo sira amil ta yo ngamal sira, nglakoni sira ma ing barang wasofnahu kang nyipati sapa ing sedu ing ma wa barokta lan bersihake sira alqalba ing ati anikhtiari mitliya saking ngupaya padane dosa fil mustaqbali ing dalem masa depan, faqad kharajta mongko temen-temen wis metu sira minadzunubi saing sakabehane dosa, kuliah ya sakabehane dosa. Wah, ya, kalau engkau sudah melakukan apa yang aku jelaskan ini, dijelaskan oleh Imam Ghazali di sini, dan engkau membersihkan hatimu dari keinginan untuk mengulangi kesalahan atau mengulangi melakukan dosa di masa depan, ya berarti engkau telah keluar dari dosa seluruhnya, bersih dari dosa. Wa in hasolat lan lamun hasil mingka saking sira apa tabriatul qalbi, resike ati, walam yahsul lan ora hasil mingka saking sira apa qadaul fawaiti, ngadani pira-pira perkara kang ilang, kang pot itu kang ilang. Tegese piye? Kamu sudah bisa membersihkan hatimu dari keinginan untuk mengulangi kesalahan, tapi kamu tidak bisa mengkodoi, tidak bisa membayar apa yang harus kamu bayar. Ya.
Misalnya ada orang sudah pernah kaya. Orang sudah pernah kaya. Sehingga dia sebetulnya berkewajiban untuk haji. Karena kaya. Kewajiban pergi haji tapi dia tidak tidak melaksanakan. Sebetulnya mampu untuk melaksanakan ibadah haji tapi tidak melaksanakan. Nah, belum sempat haji jatuh miskin, terus dadi kere. Lah tepat piye arep ngondoni haji wingi kan wis kewajiban haji dhek. Tapi orang nglakoni, ora iso ngandani piye. Iku termasuk apa jenenge tidak bisa mengkodoi apa yang hilang atau punya kesalahan kepada orang tapi tidak bisa memberi ganti rugi. Itu termasuk. Ya, nah kalau yang kepada Allah, mohon ampun kepada Allah, selesai. Tapi kalau kepada sesama, ya, tuntutan kesalahan kepada sesama, ya, wa irdaul khusumi tidak hasil mingkasa yang sira apa qadaul fawaiti nekani pira-pira perkara kang pot wa irdaul khusumi lan gawe ridane musuh wong sing disalahi fattabi'atu mongko te pira-pira tuntutan lazimatun tetep dene wasairu dzunubi khale utawi sakwenehe pira-pira dosa iku maghfuratun den ngapura. Kalau kamu sudah menyesali kemudian bisa sungguh-sungguh membersihkan hatimu dari keinginan, kehendak untuk mengulangi kesalahan. Itu dosa sudah diampuni. Tapi kalau kamu punya tanggungan kepada sesama yang tidak bisa kamu ganti, tidak bisa kamu bayar, ya tuntutan itu masih. Jadi nanti tinggal di akhirat tinggal ngijoli. Tinggal mengganti rugi di akhirat. Asal jangan sampai bangkrut saja. Ya. Tapi dosa-dosa yang lain sudah diampuni. Tinggal dosa karena tanggungan kepada sesama. Walihadalan krono walihadal babilan krono ikilah bab. Lah walihadalan iku tetep kedue ikilah bab walihadal babilan iku tetep kedue ikilah bab syarhun utawi keterangan penjelasan nyatu kang dawa apa sarah falayah tamhu mongko ora iso memuat hu ing sarah apa hadal muhtasaru ikilah kitab ringkesan ya, untuk soal ini ada penjelasan yang panjang yang tidak mungkin dimuat di dalam kitab yang ringkas ini, kitab ringkas ya 100 halaman. Wandur lan ning aliya sira kitab taubati ing bab tobat ming kitab Ihya Ulumuddin ing saking kitab Ihya Ulumuddin awalan ing dalam kawitane. Coba nanti kalian buka, kalian pelajari bab taubat dalam kitab Ihya Ulumuddin. Wa kitabil qurbati ila Allah taala kitab al qurba ila Allah taala sanian ing dalam kaping pindune wa kitabal ghayatil quswa lan kitab al ghayatul quswa salisan ing dalam kaping telune kitab-kitab karangane Imam Ghazali yang secara lebih mendalam lebih luas mengulas menguraikan masalah taubat ini. Tajid mongko nemu sira fawaida ing pira-pira faedah pemahaman kathiratan kang akeh wasarhan lan keterangan jaman kang yo akeh waladhi utahe perkara jakarna kang nutur sapa ingsun hu ing hu ing ladhi waladhi utahe perkara jakarna kang nutur sapa ingsun Imam Ghazali hu ing ladhi hahuna ing dalam kene ing dalam kitab Minhajul Abidin iki huwa utawi Alladzi iku al aslu kang pokok alladzi la buta kang ora kena ora minhu saking sarah. La buta kang ora kena ora minhu saking lazi ya. Apa yang aku uraikan di dalam kitab ini adalah hal pokok yang tidak bisa tidak harus dijelaskan. Wabillahi lan tetap
kelawan Allah taufiku utahe pitulungan. Faslun taiki ku pasal summalam nuli ngerti sira yakinan kelawan yakin anna hadzal aqabata setun anna hadzil aqabata setune ikilah aqabah tobat iku aqabatus syu'batin aqabah yang sulit amruha kang utawi urusane aqabah iku muhimun penting badararuha lan bahayane aqabah iku azimun gede agung. Aqabah yang sulit, yang penting, tapi resiko bahayanya besar. Falakot balagna, ya, kalau orang tidak bertobat, resikonya itu besar, resiko bahayanya besar. Walakot balagona, lan yakti teman-teman wus tumeka ingsun Imam Ghazali anil Ustaz Abil Ishaq Al-Isfirayani rahimahullah saking Profesor Abul Ishaq Ustaz itu profesor zaman saiki mulai ngarani profesor itu seorang ahli yang mengajar satu bidang ilmu tertentu itu profesor Al-Ustaz Abil Ishaq Al-Isfirayini rahimahullah. Wa kana lan ana sapa Abul Ishaq iku minar rasikhina setengah saing wong kang mendalam fil ilmi dalam ngamal wal amilina lan wong kang ngamalake bi iklan ilmu. Abul Ishaq Al-Isfirayini ini adalah salah seorang ulama yang mendalam ilmunya dan mengamalkan ilmunya. Annahu setune Abul Ishaq kala ngendika sapa Abul Ishaq ta'autullah subhanahu nyuwun donga sapa ingsun Allah ing Gusti Allah Subhanahu wa taala salasina sanatan ing dalam 30 tahun ay yarzuqani yen to maringake sapa Allah ing ingsun taubatan ing tobat nasuhan kang resik tobat kang apa kang penuh taubatan nasuha, tobat yang sesungguhnya, yang penuh. Summa ta'ajjabtu nuli gawok sapa ingsun fi nafsi ing dalem awak dhewe ingsun. Syekh Abdul Ishaq ngendika aku memohon kepada Allah supaya dianugerahi tobat selama 30 tahun. Tobat yang nasuha. Sampai aku sendiri terheran-heran dengan diriku. Fakultu mongko ngucap sapa ingsun, subhanallah maha suci Allah hajatun da'autullah utawi iki hajat da'autu kang nyuwun sapa ingsun Allah ing Gusti Allah fi dalam hajat talasina sanatan ing dalam 30 tahun fama kuditu mongko ora den paringi sapa ingsun mongko ora den fama kudiat ngono. Fama kudiat mongko ora den paringake apa tobat ilaya maring ingsun apa hajat ilaya maring ingsun ya. Al-ana ing dalem saiki. Aku telah memohon kepada Allah untuk dikaruniai tobat selama 30 tahun dan tidak kunjung mendapatkannya. Sehingga aku bahasa Indonesia ini gresah itu mengeluh. Sehingga aku mengeluh dalam diriku sendiri. Ini hajat yang aku mohon 30 tahun dan belum juga diberikan kepadaku. Fama kudiyat ilal ana ngono. Fama kudiyat ilal ani mongko ora den paringake apa hajat ilal ani tumeka maring saiki. Sudah 30 tahun aku mohon hajat ini dan belum diberikan sampai sekarang. Faraitu mongko weruh ingsun fima ing dalem barang yaro kang weruh sapa anakmu wong kang ngipi. Maka
kemudian Syekh Abdul Ishaq ini melihat seperti orang bermimpi. Ka'anna qailan kaya sedune wong kang ngucap iku yaqulu ngucap sapa qail li bareng ingsun. Aku melihat seperti dalam mimpi sepertinya ada orang yang berbicara kepadaku. Apa yang dikatakan orang itu? Atata'ajjabu min dzalika. Ana to gumun sira min dzalika sayang mengkono-mengkono nyuwun 30 tahun ora diparingi, nyuwun diparingi tobat 30 tahun durung diparingi. Kowe kok gumun? Apakah engkau terheran-heran karena engkau mohon dikaruniai tobat selama 30 tahun engkau mohon tidak juga dikabulkan? Atadri ana to ngerti sira maza ing apa tasalu nyuwun sapa sira? Tahukah engkau apa yang kau minta itu? Maza ing apa tasalu kang nyuwun sira Allah ing Gusti Allah? Tahukah kau apa yang kau minta dari Allah itu? Inna ma tas'alullah subhanahu ayyuhibbaka. Ayo pestine nyuwun sira Allah ing Gusti Allah subhanahu ayyuhibbaka ing yen to tresnani sapa Allah ing sira. Tahu enggak apa yang kau minta kepada Allah? Engkau meminta tobat itu, engkau memohon dikaruniai tobat itu, berarti engkau memohon agar dirimu dicintai oleh Allah. Engkau memohon ya, agar dicintai oleh Allah. Ama sami'ta qaulahu jalla jalaluhu. Ana ta ora krungu sira qaulahu ing dawuhe Allah jalla jalaluhu kang maha agung apa keagungane Allah. Yaiku ayat Quran, innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Innallaha astune Gusti Allah yuhibbun resnani sapa Allah at-tawwabina ing wong kang padha tobat. Wa yuhibbul lan resnani sapa Allah al mutatahhirina lan wong kang padha sesuci. Kalau kita memohon dikaruniai tobat berarti kita mohon agar dicintai oleh Allah. Afa hadhi hajatun hayyinatun ana ta utawi iki ana ta mongko utawi iki ku hajatun hajat hayyinatun kang remeh, kang sepele. Apa kamu kira memohon dicintai oleh Allah itu adalah hajat permohonan yang ringan, yang kecil, yang sepele. Fandur mongko nyawang sira ilaha ula ila immati maring ikulah mengkono-kono para imam, para pemimpin umat. Wa timamihim lan kesungguhane para imam. Wa muwadzabatihim lan keistiqomahane para imam. Ala solahi kulubim ing atase resike pira-pira atine imam. Wa tazawwudi lan ngumpulake sangu lima adihim krana akhirate a'immah. Akhirate para imam. Tidak kamu lihat para imam itu, bagaimana para imam itu bersungguh-sungguh di dalam berjuang dan beristiqomah untuk membersihkan hati dan mengumpulkan bekal untuk akhirat. Para imam itu yang kamu lakukan itu belum seberapa dibanding apa yang sudah dilakukan oleh para pemimpin umat ini. Apalagi dibanding dengan Rasulullah SAW, para sahabat, dibanding dengan para ulama-ulama salaf, dibanding dengan Imam Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i, belum seberapa.
dibanding dengan Imam Malik bin Anas belum seberapa, dibanding dengan Imam Ahmad bin Hambal dan lain-lain belum seberapa. Karena kita berarti memohon untuk dicintai, mendapatkan cinta Allah untuk diri kita. Itu bukan permohonan yang sepele. Wa amad dararu anapun utawi kemelaratan, bahaya, al-makhufu kang den kuwatirake fi takhir taubati ing dalem menunda-nunda tobat, ing dalem ngakhirake tobat. Ya. Bahayanya menunda tobat. Fa inna awwala dzambi mongko utawi kawitane dosa iku qaswatun atos kekerasan hati. Karena kenapa orang itu sampai terjerumus ke dalam satu dosa pada mulanya? Kenapa? Dosa yang pertama itu, dosa yang pertama kali dilakukan oleh seseorang itu karena apa? Karena ada kekerasan hati. Kekerasan hati dalam arti hati yang tidak mudah menerima kebenaran. Ah, begedut itu ya. Asalnya begedut artinya. Artinya begedut. Wa akhiru tawi wa akhirahu lan sedune akhire dosa wal iyadu billah utawi nyuwun pitulungan nyuwun perlindungan billah kelan Allah iku syukmun kesialan wa syikwatun lan kecelakaan ya. Nah sesudah selesai melakukan dosa, apa yang dia dapat? Yang dia dapat adalah kesialan dan celaka. Apa misalnya wong nglakoni ngombe khamr. Ya, wong nglakoni ngombe khamr. Bahwa dia mulai minum khamr itu karena ada qaswah di dalam hatinya. Karena ada kebegedutan itu dalam hatinya. Maka dia kemudian minum khamr. Selesai minum khamr, apa yang dia dapati? Yang dia dapati adalah kesialan dan celaka. Itu dosa. Awalnya adalah qaswah dan akhirnya adalah kesialan dan celaka. Syum wa syikwah. Fa iyyaka mongko wedya sira antun sia ing yen to lali sira amro iblisa ing urusane iblis, ceritane iblis wa Bal'am abna Ba'ura lan Bal'am wa Bal'am bin Ba'ura lan Bal'am bin Ba'ura. Ya, Bal'am bin Ba'ura iki wong sing ndonga nyuwunake marang Gusti Allah supaya Nabi Musa diparingi kesasar, iku Bal'am bin Ba'ura. Wasale kono wis wong keramat Bal'am iku. Padha karo iblis, iblis iku wasale makhluke pangeran sing paling alim. Sing ibadah beribu-ribu tahun kepada Allah sampai tidak ada satu tempat pun di seluruh alam semesta ini yang belum pernah dipakai oleh iblis untuk beribadah kepada Allah sebelumnya. Nemen api. Bal'am juga begitu, seorang ahli ibadah yang sudah puluhan tahun yang mencapai kekeramatan, tapi pada ujungnya dia melakukan kesalahan yang tidak ditobati. Idkana krono Ikana nalikane ana apa mabda'u amrihima kawitane urusan iblis lan Bal'am
iku dzamban dosa. Wa akhiruhu lan akhire urusan iku kufron kekufuran. Dia tidak bertobat sehingga menjadi kafir. Iblis dan Bal'am ini. Fahalaka mongko binasa sapa karone iblis lan Bal'am mal halikina sertane wong kang padha binasa abadal abidina ing dalam selama-lamanya. Fa alaika mongko wajib ing atase sira. Ya. Janganlah engkau melupakan bagaimana kisah iblis dan Bal'am bin Ba'ura yang tadinya merupakan makhluk-makhluk yang luar biasa baiknya, luar biasa solehnya, tapi kemudian melakukan kesalahan dan tidak bertobat sehingga berujung kekafiran dan kebinasaan untuk selama-lamanya. Fa'alaika mongko wajib ing atase sira rahimaka muga paring rahmat ing sira sapa Allah Gusti Allah bitaquzi kelawan sadar wal juhdi lan bersungguh-sungguh. Engkau harus sadar dan bersungguh-sungguh. Jangan enak-enakan. Asa antakla'a. Muga-muga iku yen to jabut sira min qalbika saing ati ira irqa hadil israri ing oyate ikilah dulurung berterus-menerus di dalam maksiat. Semoga engkau bisa mencabut akar dari kendelurungan, akar dari terus-menerus dalam maksiat itu. Orang kok istiqomah kok maksiat itu akarnya harus dicabut di dalam hati. Karena akar dari kendelurungan itu ada di dalam hatimu. Wa tukhallisa lan yen to nyelametake sira raqabataka ing guluira, ya guluira tegese dirimu min hadzil auzari saing ikilah pira-pira dosa. Semoga engkau bisa menyelamatkan dirimu dari dosa. Wala ta'man. Lan aja rumangsa aman sira qasawatal qalbi ing atose ati minaz dzunubi sebab pira-pira dosa. Dosa iku marane menyebabkan hati menjadi keras. Semakin sulit menerima nasihat, semakin sulit menerima petunjuk, sulit untuk diajak melangkah dalam kebaikan. Wa ta'ammal lan angan-angan sira halaka ing tingkah ira. Renungkanlah keadaan dirimu. Ono riwayat jadi seseorang mengeluh kepada Siti Aisyah tentang hatinya yang terasa keras. Siti Aisyah, kenapa hatiku ini keras, sulit menerima nasihat, sulit diajak, sulit sehingga aku malas melakukan kebaikan-kebaikan dan terus kerasnya hati. Lalu dinasihati oleh Siti Aisyah, sekarang kamu sering-seringlah sempatkan dirimu untuk takziah kepada orang yang meninggal. Sering-seringlah kamu mengupokoro. Mengupokoro bahasa Indonesia apa? Mengupokoro mayit. Oh, bahasa Indonesia mengupokoro. Ya mulai memandikan sampai mensolati, terus mengkafankan. Mensolati itu ngupokoro, bahasa Indonesia ini mengupakara mayit. Ya, bahkan kalau bisa ketika dimakamkan turunlah ke liang lahat untuk meletakkan si mayit ke dalam liang lahat.
Karena itu semua akan melembutkan hatimu. Menjadikan hatimu sadar tentang akhirat sehingga menjadi lembut. Falaqad qala mongko iki teman-teman wis ngendika sapa ba'dus sholihin sebagiane wong saleh. Inna sawadal qalbi stune irenge ati iku minadz dzunubi sebab pira-pira dosa. Wa alamatu sawadil qalbi utawi tandane irenge ati iku antajida Allah tajida yen to ora nemu sapa sira minadz dzunubi saing dosa mafza'an ing wedi nggon wedi duwe dosa kok ora wedi terang-terang ae dosa. Iku jenenge atine berarti hatinya sudah menghitam. Hati yang hitam, hati itu menghitam karena dosa. Dan tanda bahwa hati itu menghitam itu kalau orang tidak merasa takut dengan dosa. Ya. Walali taat lan ora nek kedue taat mauqian ing panggonan tumiba. Panggonan manggon mauqian. Tidak ada tempat, dia tidak melihat bahwa taat itu harus dilakukan. Tidak merasa bahwa taat itu harus dilakukan. Walalil mau'izati lan ora kedue mau'izah ya. Apa jenenge? Manjaan ing panggonane nampa wala tastahqironna tidak bisa menerima nasihat wala tastahqironna lan aja nyepelekake temen sira minaduru bisa ing sakabehane dosa sean ing suwiji-wiji ya. Fatah sabab mengko yen to nyono sira nafsaka ing awak dhewe ira iku taiban wong kang tobat wa anta hal ta'i sira iku musirun dulurung alal kabair ing atase pira-pira dosa gedhe. Janganlah engkau menyepelekan dosa-dosa walaupun kecil, jangan disepelekan. Dosa kecil jangan, dosa apapun jangan kau sepelekan. Sehingga engkau merasa dirimu sebetulnya tidak punya dosa yang penting, padahal engkau terus-menerus di dalam dosa besar. Karena menyepelekan dosa itu bisa menjadi dosa besar. Karena menyepelekan dosa itu bisa-bisa mengarah pada menyepelekan Allah. Itu dosa besar. Falaqad balaguna mongko iki teman-teman wis tumeka ing ingsun Imam Ghazali an Kahmasin Ibnul Hasani saking Syekh Kahmas bin Hasan annahu apa sedune Syekh Kahmas iku qala ngendika sapa Syekh Kahmas adzabtu nglakoni dosa sapa ingsun damban ing dosa siji fa'an mongko ta ingsun niku abki nangis sapa ingsun alaihi ngatasé dosa siji mundu arba'ina sanatin sejak 40 tahun yang lalu, selama 40 tahun. Aku tahu nglakoni dosa siji tak tangisi 40 tahun iki. Bisa Kamas. Kila den takokake, "Ma, niku napa wa ta dosa siji ya Abu Abdullah?" Abu Abdullah dosa jenengan lampahin dosa napa le Mbah? Jenengan tangisi 40 tahun. Dosa apa yang kau lakukan sehingga engkau menangisinya selama 40 tahun? Qala ngendika sapa Syekh Kamas, "Zaroni nilii ingsun sapa akhun sawijining dulur li kedue ingsun fillahi ing dalem Allah." Jadi sahabat, saudara fillah itu sahabat. Saudara di dalam pengabdian kepada Allah. Fastara itu mongko tuku sapa ingsun lahu kedue dulur samakan ing eyok.
Iwak. Fa akala mongko mangan sapa dulur. Aku ana sedina aku ana tamu dulurku saka adoh. Dulurku tilik niliki aku terus tak tukono iwak sebagai kanggo nyugui. Ada sahabatku berkunjung kemudian aku beli ikan untuk sebagai jamuan untuknya. Kemudian dia makan ikan itu. Sumakum tu nuli jumeneng sapa ingsun ila haiti jari maring pager halamane tangga ingsun. Hait iku pager. Fa akhadtu mongko njupuk sapa ingsun minhu saking pager saking apa ya batas halaman qatatan ing skot atatin ing satu gelemah. Satu gelemah ya sak gegem lah. Fagusala mongko masuh ngresiki biya kelawan lemah. Fagusala mongko ngresiki sapa dulur kancane mau biya kelawan lemah ya dau ing tangane dulur. Ya. Syekh Kahmas ini suatu ketika mendapat tamu salah seorang sahabatnya yang dianggap sebagai saudara fillah. Kemudian Syekh Kahmas memberikan ikan sebagai jamuan, dimakan. Setelah selesai makan, Syekh Kahmas ini kemudian mengambil tanah dari batas halaman tetangganya. Tanah dari batas halaman tetangganya ini diambil, tidak banyak, paling sak gegem. Kemudian digunakan untuk membersihkan tangan tamunya yang habis dipakai makan ikan. Membersih tangan kok nganggo lemah ya. Ora koyo ning Jawa akeh banyu, ning Arab iku. Ya. Nek ora ono banyu iku diosok-osokno lemah ngono ae. Padha karo ngresiki. Ya. Karena air itu sulit sehingga sayang kalau air dibuang-buang untuk cuci tangan, maka membersihkan tangan dengan tanah. Nah ini ngambil tanah di batas halaman tetangganya. Mungkin tidak pas di tanah milik tetangga, di batas. Kesalahan begitu saja ditangisi selama 40 tahun oleh Syekh Kahmas. 40 tahun menangisi kesalahan macam itu. Itu artinya kesalahan menyepelekan hak tetangga. Walaupun hanya dengan segenggam dalam hal segenggam tanah. Ditangisi selama 40 tahun, Masya Allah. Fanakis mongko niti sira nafsaka ing awak dhewe ira. Waspadailah dirimu. Wa hasib halan mritunga sira ha ing awak ira. Ya, kamu harus meneliti dirimu sendiri dan menghitung-hitung itu debit kredit. Seberapa sudah melakukan dosa berapa, melakukan pahala berapa, itu coba kamu hitung. Saldonya minus apa plus. Wasarik lan age-age sira ila taubati maring tobat wa badir lan yo age-age sira. Bersegeralah untuk bertobat. Fa innal ajala mongko sedune ajal kematian iku maktumun dan delikake. Kita tidak tahu kapan ajal akan datang. Wa dunya lan sedune donya iku gururun tipuan lamis. Wa nafsalan sedune nafsu wa syaitan lan setan iku aduwane musuh karone. Nafsu dan setan adalah musuh. Wa nafsa wa syaitana aduwane. Ya. Wa tadarra lan DP sira ilallahi subhanahu maring Gusti Allah subhanahu wa taala. Wa tahil lan yo DP sira ilahi maring
Allah, dekatkanlah dirimu kepada Allah. Wadkur lan ilingo sira hala anbiya hala abina ing tingkae bapa kita yaiku Adama sallallahu alaihi wasallam. Nabi Adam sallallahu alaihi wasallam. Ingatlah keadaan bapak kita semua yaitu Nabi Adam sallallahu alaihi wasallam. Khalaqahu nyiptakake sapa Allah ing Adam, khalaqahu nyiptakake ing Adam sapa Allah taala Gusti Allah taala biadi kelawan tangane Allah. Tangan niku harus dianggap sebagai majaz ya, bukan tangan seperti tangan makhluk, dengan kekuasaan Allah. Wa nafakholan lan meniupkan sapa Allah fi ing dalam Adam min ruhihi saing ruh kagungane Allah. Wa hamalahu lan nggawa sapa Allah hu ing Adam ila jannati maring swargane Allah. Ala anaqil malaikate ing atase pira-pira gulune para malaikat. Tegese Nabi Adam dilebokno swarga iku disunggi dening malaikat. Dipikul oleh para malaikat Nabi Adam, dibawa ke surga dengan dipikul oleh para malaikat. Lam yuznib ora gawe dosa sapa Nabi Adam illa dzamban wahidan kejaba ing dosa siji tok. Nabi Adam tinggal di surga dan tidak melakukan kesalahan apapun kecuali satu kesalahan saja, yaitu makan buah khuldi itu. Hanya satu kesalahan saja. Fanazala mengko tumurun tegese terjadi bi kelawan Nabi Adam apa ma barang nazala kang terjadi apa ma hatta ruwiya sehingga diriwayatake Allah taala apa sedune Allah taala iku kala ngendika sapa Allah taala lahun maring Nabi Adam. Ya Adam wa Adam ayu jarin kuntulaka. Hei Adam ayu jarin ndi tangga kuntu ana sapa ingsun. Iku ana sapa ingsun laka kedue sira. Laka iku kedue sira. Hei Adam, aku ini tetangga macam apa bagimu? Aku ini tetangga yang macam apa bagimu? Kala ngendika matur sapa Nabi Adam, "Na'am nggih Gusti." Nikmal jaru, nikmal jaru. Nikmal jaru. Paling bagus napa al jaru tangga. Nggih tangga kang paling sae Gusti. Engkau lah tetangga sebaik-baiknya tetangga. Ya Rabbi duh pangeran kula. Kala ngendika sapa Allah ya Adam. Hei Adam, ukhruj betuwa sira min jiwari saing tetanggan ingsun. Wada lan seleng nyelehake sira anrok sika saking sirah ira taja karomati ing mahkota kemuliaanku. Fa innahu moko sedek kelakuan kula jawiruni ora nanggani ing ingsun sapa man wong asoni kang maksiat sapa man ing ingsun. Allah kemudian berfirman, "Hei Adam, pergilah engkau dari lingkunganku. Jangan lagi menjadi tetanggaku. Dan copotlah, letakkan mahkota kemuliaanku dari kepalamu. Karena orang yang bermaksiat kepada aku tidak boleh menjadi tetanggaku." Ngono Gusti Allah. Padahal salah mbok sepisan. Kesalahan siji tok diusir. Ya. Hatta annahu sehingga sedune Nabi Adam fima dalam barang ruwiya kang diriwayatake apa mak iku baka nangis sapa Nabi Adam ala dzambi ngatasé kesalahan dosa Nabi Adam mi'atai sanatin ing dalam 200 tahun. Sehingga Nabi Adam menangisi kesalahan itu selama 200 tahun.
hatta qabila sehingga nampa sapa Allah Gusti Allah taubatahu ing tobaté Nabi Adam wa ghafarulan paring pangapura sapa Allah zambahu ing dosane Nabi Adam al wahida kang siji. Nabi Adam itu harus menangisi dosanya selama 200 tahun sehingga kesalahannya yang cuma satu saja itu, cuma sekali saja melakukan kesalahan itu diampuni, tobatnya diterima dan kesalahannya diampuni. Ya. Jadi untuk mohon pengampunan atas satu kesalahan itu Nabi Adam harus menjalani susah payah penyesalan selama 200 tahun. Hadza utawi iku haluhul tingkai Nabi Adam haluhu tingkai Allah. Hadza utawi iku haluhu tingkai Allah ma'a nabi serta nabine Allah wa safiyhi lan wong pilihane Allah. Fi dzambin wahidin dalam dosa siji tok. Begitu itu perlakuan Allah kepada nabinya, kepada orang hamba pilihannya Nabi Adam yang melakukan satu kesalahan saja. Fa kaifa halul ghairi? Monggo kepriye utawi tingkae wong liya, mongko iku kepriye halul ghairi utawi tingkae wong liya saliyane nabi fi dzunubin ing dalam pira-pira dosa latusa kang ora bisa diitung apa dosa. Nabi Adam itu dosa sitok diperlakukan seperti itu oleh Allah. Bagaimana dengan orang lain? Nabi Adam ini makhluk pilihan bersalah satu kali saja diperlakukan seperti itu oleh Allah. Diapuranmu bekakas elek-elekan ae. Dosa ora ketung diapakno wis umben. Ya Allah. Wa tawi iki nangis 200 tahun niku tadarru taibi DP-DP-ne wong kang tobat niku Nabi Adam babti halu lan yo DP-DP-ne taib. Tegese wong sing ora nglakoni taib itu tegese wong sing kapok yang tidak lagi mengulangi kesalahan yang sama. Orang yang tidak mengulangi kesalahan yang sama. Seperti Nabi Adam itu, dia tidak lagi melakukan maksiat apapun sesudah itu. Itu harus mendekatkan diri kepada Allah selama 200 tahun. Fa kaifa bil musirri? Mau kepriye bil musirri utawi kelawan wong kang dlurung wal muta'assifi lan wong kang sembrono, tegese serampangan hidupnya. Itu tegese apa ya? Orang yang dengan mudah mengulang-ulang kesalahan. Orang yang sudah kapok saja harus bertadarruk sedemikian rupa. Bagaimana dengan orang yang tidak kapok-kapok, yang hidupnya serampangan, yang mudah mengulang-ulang kesalahan? Walaqad ahsana lan teman-teman yakti teman-teman wis bagusake sapa man wong kala kang ngendika sapa man yakhafu ala nafsihi man yatubu fa kaifa tara hala man la yatubu yakhafu wedi ala nafsi ngatasi awake dhewe ne wong sapa man wong yatubu kang tobat kapok sapa man fakai fataro mongko kepriye ningali sira halaman ing tingkae wong laya tubuh kang ora kapok sapa man. Wong sing kapok ae ngono perkasane apa meneh sing ora kapok. Fa in tubta mongko lamun kapok tobat sira summa naqad Nah, wis ya. Fa in tubta mongko lamun tobat kapok sira, tobat sira, sumanaqat tanulim batalake sira at-taubata ing tobat, wa utalan bali sira ira dambi maring dosa sanyan ing dalem kaping pindhone.
Ya fa'ud mongko bali sira ila taubati maring tobat mubadiron hale age-age. Kalau kamu tobat, sudah tobat, kemudian ternyata kembali mengulangi dosa lagi, ya tobat lagi aja. Ya. Tobat lagi aja, tidak masalah. Segera saja bertobat. Wa lan ngucap sira li nafsika maring awake dhewe ira la'alli amutu menawa sapa ingsun iku amutu mati ingsun qablaan auda sadurunge yen bali ingsun ila dzambi maring dosa hadil marrati ya hadil marrata ing dalem ikilah ambalan. Segera saja bertobat lagi dan katakan kepada dirimu, aku bertobat lagi. Ya, siapa tahu aku mati sebelum aku mengulangi dosa yang ini lagi. Siapa tahu aku mati sebelum mengulangi dosa yang ini lagi sehingga betul-betul mati dalam keadaan bersih dari dosa sama sekali. Wa kadzalika lan kaya mengkono-mengkono salisan ing dalam kaping 3 robian lan kaping 4. Bariku kok dosane ya tobat neh. Tobat neh. Kok terus dosane tobat neh ngono wis ah. Bolak-balik tobat ora apa-apa. Ora apa-apa. Gusti Allah ku ora jelek. Gusti Allah ora bakal jelek. Ya, wa kamal takhul talan kaya oleh ngalap sira, oleh ndadekake sira azamba ing dosa. Wal audalan bali ilahi maring dosa sira dadekake khirfatan ing penggawean kaya olehmu ndadekno dosa lan baleni dosa mbok dadekno penggawean pancen penggaweanmu dosa karo baleni dosa. Fattakhidz mongko ngalapo sira ndadekno sira at-taubata ing tobat aidon kelawan maneh wal audalan bali ilaiha maring tobat ya sira dadekake khirfatan ing ya penggawean ya padha-padha dosa-dosa ya tapi ya tobat-tobat terus wis gak apa-apa wis. Wis ora usah peduli ada ya kalau kamu itu pekerjaanmu kamu sudah menjadikan dosa dan mengulangi dosa sebagai pekerjaanmu. Nah sekarang ya sekalian jadikan tobat dan mengulangi tobat sebagai pekerjaan juga. Ya memang dosa, mengulang dosa lagi tobat lagi, mengulang lagi tobat lagi. Ya gak apa-apa, semuanya. Siapa tahu kita mati dalam keadaan sudah tobat dan belum sempat mengulangi dosa lagi. Itu yang kita harapkan. Ya. Enggak usah peduli ada orang yang ngeledek itu tomat itu. Habis tobat terus kumat yo ben. Kumat yo tobat neh ngono ae kok, enggak masalah. Ya. Ngono carane urip. Wala takun lan aja ana sira fit taubati ing dalem tobat iku ajaza luweh apes mingka sang tinimbang sira fi dzambi ing dalem dosa. Janganlah semangatmu, kesungguhanmu, kegetolanmu, kerajinanmu di dalam bertobat itu jadi lebih rendah daripada kegetolanmu di dalam bermaksiat, di dalam melakukan dosa. Ngono. Wala tai aslan aja putus asa sira, wala yamna kalan aja nyegah ing sira sapa setan taubati kelan taubat bisa babi zalika kelawan sebab mengkono-mengkono bulan baleni tobat. Ya, jangan putus asa, jangan biarkan setan mencegahmu bertobat hanya karena kamu sudah bertobat berulang kali. Biar aja, tobat lagi, salah lagi, tobat lagi, sudah enggak apa-apa. Fa innahu mongko stune bulan balen sune dalik, bulan balen tobat iku dilalatul khairi
pertandane kebaikan, pertandane kebagusan, ya. Orang yang mau bertobat itu orang baik. Ama tasma'u ana ta ora krungu sira qaulahu sallallahu alaihi wasallam ing pengendikane Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khiyarukum utawi wong-wong pilihan di antara sira kabeh iku kullu mutafattinin tawwabin, saben-saben wong kang kena fitnah tapi banjur tobat. Wong sing kena fitnah lan wong sing tobat. Kena fitnah tapi kemudian mau bertobat. Ae tegese wong sing piye? Ae kasirul ibtila'i bidzambi, orang yang banyak wong kang akeh cobane bidzambi kelawan dosa. Artinya banyak tertimpa dosa. Katsirut taubati tur akeh tobaté min saing dosa, tapi juga banyak tobatnya dari dosa. Ya. Warruju'i lan akeh baline ilallah ya jalla jalaluhu maring Allah jalla jalaluhu bin nadamati kelawan menyesal wal istighfar lan mohon ampun lan istighfar. Ya, orang yang banyak bertobat, banyak berulang kali kembali kepada Allah dengan penyesalan dan mohon ampunan. Wa tadzakkar lan ilingo sira, ingatlah qaulahu subhanahu ing pengendikane Allah Subhanahu wa taala. Firman Allah Subhanahu wa taala, wa may ya'mal su'an aw yazlim nafsahu wa may ya'mal su'an aw yazlim nafsahu summa yastaghfirillaha yajidillaha ghafurar rahima. Man sapane wong yakmal kang lakoni sapa man su'an ing elek aw yadhlim utawa nganiaya sapa man nafsu ing awak dhewe ne man summa astaghfir nuli nyuwun ngapura sapa man Allah ing Gusti Allah yajid mongko nemu sapa man Allah ing Gusti Allah ghafurun ing dat kang maha ngapura rahiman tur maha welas. Itu firman Allah. Barang siapa melakukan kejelekan atau menganiaya diri sendiri kemudian dia memohon ampun kepada Allah, dia akan mendapati Allah Maha Pengampun dan Maha Pengasih. Fahazi mongko utawi iki ku hadhi sampurnane iki keterangan billahi lan iku kelawan Gusti Allah taufiku utawi pitulungan. Faslun wallahu a'lam bissawab. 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 Wallahu a'lam bissawab.